Alhamdulillahirabbil alamin. Dina menapa kanthi limpahan rahmat taufik ugi hidayahipun sehingga wonten kesempatan dalu menika kita sami saged hadir datang menika majelis dalam rangka memperingati peristiwa agung Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi hadir kita datang majelis menika dipun catet dening Gusti Allah dados amal kasainan maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Salawat ugi salam kita tansah katur kunjuk wonten ngarsa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang sampun paring uswah hasanah dumateng kita sedaya ila dzulumati ila nur. Mugi-mugi anggen kita ittiba dhateng Kanjeng Nabi, nderek sunah-sunahipun, nderek syariatipun. Kelak dateng yaumil kiamah kita sami dipun ageni dados umatipun ingkang sami sholih lan sholihah saged nampi pitulungan lan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Ingkang kaping 3 kula ngaturaken matur agung panuwun ingkang tanpa pepindhan kepada keluarga besar Takmir Masjid Al-Muttaqin ingkang sampun kersa nimbali kawula sehingga kalau saged maraksuwan wonten ngarsa panjenengan. Alhamdulillah terang nggih. Kalau wau badhe maghrib dipun kabari panitia Gus pripun kok sik udan. Lah priye? Ngoten. Tapi alhamdulillah udan niku tandane barokah. Sejatosipun para rawuh kula niki ra dikirang fit nggih. Awit kala wingi dalu kula ngaos dhateng Adiluwih, wau dalu dateng keras. Alhamdulillah dalu niki saged sowan silaturahmi dateng Bagu, binjing insyaallah kula dateng Ngeres Trenggalek. Alhamdulillah kula pinaringan laris ngoten. Alhamdulillah. Menawi panjenengan midhangetaken swanten kula niki ra diserak-serak. Estu kula niki ra dikirang fit awit nembe ngaos niku dateng Panggul Trenggalek. Hampir perbatasan kalih Pacitan, desanipun Desa Mbarang. Tempatipun lokasi dateng tengah-tengah lapangan, kanan kiri niku sabin. Panggunge dhuwur, lampune padhang. Kula ngaji kira-kira tasih angsal 10 menit para rawuh niku enten peristiwa. Ujug-ujug kula niku klelegen kewan. Kula tingali kadose sing berterbangan niku lho, kewan cilik ireng bunder sing ambune tengik lek daerah mriki namine napa, Pak? Wah, sembuh pokoknya kewan niku. Ya Allah. Nek sampun nyepeng mik ngeten niki lek badhe kula lepeh lek mboten elok. Akhiripun kalau nderek setunggalipun dawuh hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala dawuh dateng kitab Hikam nika ingkang dipun kutip panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah. Allah dawuh anna ngindadzoni abdi bi wala yukhallifahu dzonahu. Bilih Gusti Allah niku anyartani marang penyonone hambane. Dados pami kula bayan sami niki asal ujian saking Allah dengan dinamika wujud ujian sing berbeda-beda. Enten tiyang niku sing diuji dengan sakit, enten tiyang niku sing diuji dengan keluarganya, dengan anaknya, dengan istrinya. Enten tiyang sing dipun uji mawi hartanya lan sanes-sanesipun. Ketika kula sami asal ujian kemudian kita mengembalikan dengan husnudzon, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengembalikan baik sangka yang serupa. Tapi sawalipun menawi kita sami asal ujian saking Allah yang kemudian kita mengembalikan dengan buruk sangka, nggih, awake dhewe niki ngresula, grundel ngaten, maka Allah juga akan mengembalikan buruk sangka yang serupa. Akhiripun kewan napa Pak kula wau namine? Nggih, wis pokoke kewan niku kula husnudzon. Ya Allah, muga-muga dadi jamu. Bismillahirrahmanirrahim kula ulu mawon nak gelegeng. Mila pami midhangetaken swanten kula ra diserak-serak nggih efeke niku. Pami mengke kula ngaos terus kok watuk. Nggih, njenengan dongaken kula sehat ngaten nggih. Sedaya sing rawuh ugi kula dongaaken sayanipun sehat wilujeng. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang kita mulyakaken baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh ngeten. Idza ra'aitum biriyadil jannah farta'u. Umatku kelak kula aturi kendel, kula aturi pinarak dateng riyadil jannah atau pertamanan-pertamanan surganya Allah. Kemudian sahabat tanglet dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah,
ingkang kawesanan riyadil jannah atau pertamanan-pertamanan surga ini penjenengan pertamanan-pertamanan surganya Allah itu napa wujudipun lan maksude dos pundi? Ingkang kawesanan riyadil jannah inggih menika umatku ketika di dunia ning dunyane niku remen 3 majelis. Dadi sing sapa wonge remen rawuh dateng 3 majelis niki insyaallah benjing piyambake bakal dipun panggihni kalih pertamanan-pertamanan surganya Allah Subhanahu wa taala. Napa wujudipun ingkang sepisan inggih menika halaqah zikir wa halaqah sholawat wa majlisil ilmi. Ya kuwi wong nalikane ana ing donya siji remen ngrawuhi dateng majelis zikir, sing nomor 2 majelis sholawat, sing nomor 3 inggih menika majelis ilmu. Insyaallah rawuh kita niki komplit. Kalau wau sampun wonten zikire, wonten yasin tahlil, kemudian dihiasi dengan bacaan qasidah memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang nomor 3, pada kesempatan malam ini mangke kita bakal ngaji sesarengan berkaitan dengan hikmah peristiwa Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Doorpress, wong nggih doorpress kok wadah nggih. Wala taktub harfan wala tamasu qalaman. Senajan lungguh panjenengan para rawuh niki jenengan mboten nyatet. Mboten ngrangkum apa yang ada di dalam majelis, wala tamasu qalaman jenengan ketawise lenggah, tapi hati ini mboten hudur. Nggih. Konsentrasine nggone teng jaba, aktivitas teng jaba. Najan to kados ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi, "Uhduru majlisil alim khairun min alfi sholatin rakatin." Lungguh panjenengan dateng majelis ilmu kados makaten menika niku langkung utama nindakaken salat sunah 1000 rakaat. Amin Allahumma. Berarti ganjarane ageng. Kula tanglet ibu-ibu kula rawuh jam pinten? Sampun wonten sak jam. Langkung bakdo maghrib. Alhamdulillah ya lenggah jenengan mboten jenak, Bu. Ajake kok misat-misat ngoten boyoke tingkak engko. Najan to kados makaten masyaallah gedhe sanget keutamaanipun tiyang ingkang pados ilmu utawi rawuh dhateng majelis. Nika dhateng kitab taklim panjenenganipun Syekh Jarnuji nate dawuh ngaten. Wa bihi atharallahu ta'ala fadla Adam alaihi salam ngalal malaikati wa amarahum bisujudillah wa inna ma syarafil ilmi liqauni wasilatan ila taqwa allati yastahiqu bihal karamah indallahi sya'adah wal abadiyah. Allahumma shalli Muhammad. Bu kok muendel Bu, kok tau wegang nggih, berarti lek ngoten sholawatan rumiyin nggih. Majlisal la yusalluna fi ala nabi sallallahu alaihi wasallam alaihim hasrah. Sing sapa wonge rawuh ana ing majelis ning kono kok ora maca selawat ndak ngaturaken salam dhateng Kanjeng Nabi, monggo majelis niki adalah majelis ingkang rugi. Mila sakderengipun kalau lajengaken selawatan rumiyin nggih. Setuju? Cobi monggo assalamu alaika ya Rasul. Bapak-bapak monggo. Assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah. Ibu-ibu assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah. Don sewu biasane kula dateng pundi-pundi kok kula mpun assalamu alaika sing ping pindho biasane hadroe mpun nyaut ngoten niku. Lah kok ora nyaut-nyaut yo. Raqat aina ya saqan wal taibatan rafata ishqan wa ataitu ila habibi wa hadaya qalbu arisqan. Raqat aina ya saqan wal
نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تألك وبغار حراء تألك يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرى قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرى اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله Sallu ala Nabi Muhammad. Kula jumeneng mboten napa nggih. Kersane sing teng wingging sumerep ngaten. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, hadir kita dalam rangka mingeti utawi memperingati Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leres di bulan Rajab niki kawastanan bulan Asyharul Hurum atau bulan yang dimuliakan oleh Allah, juga dimuliakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab nopo bulan Rajab niki sinarengan kali peristiwa agung. Anane bulan Rajab kawastanan Asyharul Hurum, mergo bulan Rajab niki sinarengan peristiwa agung sepisan adanya peristiwa Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor loro, perintah kita sami supaya maca selawat niku tumurune nggih bulan Rajab. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Dados bulan Rajab niki adalah bulan salat, ugi kawesanan bulan selawat. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Tapi para rawuh 1400 tahun yang lalu sebenarnya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dipun isra'aken dening Allah Subhanahu wa taala niku minangka tasliyah, minangka hiburan, sebab Kanjeng Nabi di tahun itu niku mengalami kedukaan. Kanjeng Nabi niku susah berduka sebab napa? Kanjeng Nabi dipun tilar tiyang ingkang dipun tresnani. Sepisan inggih menika sinten Siti Khadijah binti Khuwailid garwanipun Kanjeng Nabi, sing nomor loro inggih menika dipun tilar pamanipun ingkang asma Abu Thalib. Sehingga tahun kedukaan niki kawastanan inggih menika tahun Amul Husni. Allahumma shalli Muhammad. Dukane Kanjeng Nabi ketika dipun tilar tiyang ingkang dipun tresnani niki masyaallah dadosaken napa nggih susahipun keberadaanipun para malaikat. Sehingga malaikat niku sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi matur ngaten, ya Rasulullah, panjenengan niku nabi, panjenengan niku rasul. Kok jenengan ditilar garwane ngoten kemawon kok jenengan susah. Kamangka jenengan niku andekan berdoa, andekan jenengan niku nyuwun wonten ngarsanipun Allah, jenengan mesti dipun ijabah, dipun ganti, dipun paringi insyaallah sing sesuai kalih nopo ingkang panjenengan suwun. Tapi kenging nopo ya Rasulullah jenengan kok mboten kersa. Kanjeng Nabi kemudian matur wonten ngasanipun malaikat Jibril. Hei malaikat Jibril, sampean ngerti anane aku berduka iki aku tidak bisa melupakan istriku Siti Khadijah. Siti Khadijah itu sepertiga Mekah, kekayaan Mekah para rawuh niku kagungane Siti Khadijah. Dadi wonge sugih sanget, kaya sanget. Tapi ketika menjelang ajalipun Siti Khadijah niku dadi wong sing sak melarat-melarati, ketika nazak sakaratul maut klambi sing dipun agem niku enten dundumane swidak telu dunduman utawi swidak telu napa niku tembelan baju.
Kula pengen ngertos ibu-ibu napa wonten sing bajune tambalan ngoten. Sing rawuh niki enten napa mboten? Cara suwek dijahit ngoten enten napa mboten? Oh lah niku kudunge apik-apik, bajune sae-sae. Berarti Siti Khadijah kalih jenengan niku sik sugih pundi? Insyaallah sugih panjenengan. Kekayaanipun Siti Khadijah telas damel menopang dakwahipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku wonten peristiwa ingkang tidak bisa dilupakan para rawuh. Ketika menjelang Siti Khadijah niku badhe sedo, niku ngirim panjenenganipun Kanjeng Nabi nalikane kholwat dhateng Gua Hira. Menawi ingkang sampun nindakaken haji kali umroh niku lek ningali saking Ka'bah teng pojok aten enten gunung menjulang ngaten. Dan niku Gua Hira niku manggone teng ereng-ereng niku Pak. Niku mawon wong lanang lek mboten ngati-ngati munggah teng mriku iso kepleset. Siti Khadijah bendina niku ngirim perjalanan niku antaris 15 kilo minggah terus ngaten. Niku teng tebing terjal. Nalikane dugi dateng Gua Hira, Siti Khadijah beto perbekalan. Keringetin niku kuwotos-kotos Kanjeng Nabi mboten mentolo. Akhirnya nyampe Siti Khadijah datang Gua Hira. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghibur istrinya. Mantun ngaten Kanjeng Nabi niku kajenge ngaten memanjakan istrinya. Kanjeng Nabi tilem teng pangkuane Siti Khadijah. Kanjeng Nabi niku ketileman, tilem nggih. Mantun ngaten Kanjeng Nabi kaget sebab nopo ujug-ujug Siti Khadijah niku luwe niku metu kanthi dretes. Dadi terus nak tes ngaten Kanjeng Nabi langsung tangi sak branjat. Mantun ngaten Kanjeng Nabi tanglet dateng Siti Khadijah. Siti Khadijah, kok sampean nangis? Nangis begitu deras air matamu sampai kemudian membasahi jenggotku. Kalau boleh tahu apakah engkau menyesal hartamu habis untuk berdakwah? Boten ya Rasulullah. Apakah engkau malu karena sekarang strata sosialmu menjadi rendah dan kamu diolok-olok oleh orang kafir Quraisy? Boten ya Rasulullah. Terus mergo opo Siti Khadijah kok sampean nangis kaya ngono? Ya Rasulullah, jenengan tingali sikil kula ya Rasulullah. Ternyata para rawuh sikile Siti Khadijah niku dipun gremeti kala jengking. Tapi Siti Khadijah tintup kala jengking ora wani gugah Kanjeng Nabi. Kula tanglet kali ibu-ibu mbagu. Umpamane bapake niku tilem teng pangkuane panjenengan. Nggih. Terus kok enek kala jengking. Kira-kira sing terjadi pripun, Bu? Pripun? Sirahe diuncalne. Yakin niku. Tapi Siti Khadijah boten istilah keranten ketaatanipun lan khawatir ganggu tileme baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah boten kersa badhe napa nggugah niku boten kersa. Kados makaten menika perjuanganipun Siti Khadijah kalih garwanipun. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Sehingga hal-hal ingkang kados makaten menika menjadikan baginda Nabi tidak bisa melupakan Siti Khadijah. Maka kasebat inggih menika tahun Amul Husni. Sehingga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paringi tasliyah hiburan inggih menika peristiwa Isra Mi'raj tanggal 27 Rajab. Allahumma shalli Muhammad. Para rawuh ingkang kita mulyakaken kalau badhe ngaturaken setunggalipun hal. Asbabun nuzul Isra Mi'raj tapi dari dimensi lain. Loh, maksudipun dimensi lain ingkang dos pundi sing jarang napa menika tiyang sumerep. Kalau mendet saking kitab Duratun Nasihin, pilih asbabun nuzulipun Isra Mi'raj niku rumiyin mergo enten ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala sing ngaku apik. Nggih rumangsane apik dewi. Napa utawi sinten ciptaanipun Allah taala menika? Siji inggih menika bumi, sing nomor loro langit. Dadi bumi kali langit niku Pak Bu, niku rumin nate debat, nate tukar padu mergo napa rumangsa apik-apikan, rumangsa apik dewi. Allahumma shalli Muhammad. Bumi matur wonten ngasanipun langit. Hei langit,
Ana khairu minka. Aku luwih apik tinimbang sampean. Hei langit. Coba lihat bumi dihiasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Li'anna Allah ta'ala zinani bil bilati wal bihari wa anhari wa asyari wal jibali wa ghairiha. Allah Subhanahu wa taala menghias bumi. Teng bumi niku enten pemerintahan, enten negara, enten lautan, ada samudra, ada gunung-gunung, ada hutan-hutan, semuanya indah. Kuwi manggonen ana ing bumi. Dadi sampeyan karo aku kuwi apik aku he langit. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Mireng kados ngeten, langit niku mbantah, Pak. Oh, ya ora iso. Ning ndi nggonku lek nggone ning isor kuwi ora apik, nggih to? Lek wong Jawa paring kawesanan ngeten, tangan di atas lebih baik atau daripada tangan yang ada di bawah. Coba bumi, lihatlah, kau lihat di atas. Di atas sangat indah sekali. Li'anna syamsa wal qamara wal kawakibu wal aflaki wal buruj wal kursi wal ars wal jannah fis sama. Allah Subhanahu wa taala ndadekne langit indah dengan segala isinya. Teng langit enek srengenge. Halo Bapak-bapak. Srengenge niku manfaate kuwatah. Adanya kehidupan bumi niku mergo ana srengenge. Kula panjenengan sami ningali barang iso jelas mergo ana srengenge. Kemudian nanti di langit ada inggih menika rembulan. Ketika tanggal 15 ketawis apik niku namine napa lek tanggal 15 biasane bulan purnama. Kemudian dihiasi gemerlap bintang-bintang. Kemudian kursi wal burut sempat beremputarnya ars menika manggone nggih teng langit, bahkan al jannah utawa swarga niku manggone ya ana ing langit. Kula tanglet kali panjenengan, menggah panjenengan bumi karo langit niku sae pundi? Sae nggih, sedaya apik ngaten nggih. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Mantun ngeten bumi tasik dereng trima. Wah, sing menggunakan argumenipun. Hei langit, wis to. Sampean gawe alasan kaya apa aku luwih apik tinimbang sampean. Sebab napa? Baiti yazuru yatufu bihil amya wal mursalin wal auliya mu'minuna ammah. Ning bumi iki Allah Subhanahu wa taala ndadekne ana Ka'bah. Ka'bah itu adalah tempat mulia, Baitullah, tempatnya Allah. Di situ tempatnya tawaf para anbiya, para mursalin, para nabi lan para rasul lan kinasihipun Allah Subhanahu wa taala lek pas nindakaken haji utawa umrah mesti tawaf. Piyambakipun tawaf napa menika melingkari Ka'bah. Niku menjadi mulia merga napa manggone diciptakan uga ana ing bumi. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Pokoknya saweru niki mengke pokoknya. Mantun ngeten langit tasik dereng trima, Pak. Ana khairum minka he bumi. Ana khairum minka. Baitul Ma'mur yatufu bihil arwahul anbiya wal mursalin. Nek sampean duwe Ka'bah, aku duwe Baitul Ma'mur. Halo Bu, Baitul Ma'mur. Niku Ka'bah niku nek dipun serapat munggah terus ngantos langit sampitu niku enten Baitul Ma'mur tempat tawafe kumpule arwah para nabi lan para rasul, para malaikat niku tawafe dateng mriku dateng Baitul Ma'mur. Dadi nek awake dhewe duwe napa Ka'bah teng bumi, teng langit awak malaikat lan sanes-sanesipun tawafe niku manggene dateng Baitul Ma'mur. Allahumma shalli Muhammad. Baitul Ma'mur sampun sumerep napa dereng? Bapak-bapak dereng sumerep? Alah niku lho perapatan BTA ngalor idik terus ngilen. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Akhirnya debat ini berimbang. Melihat debat niki semakin seru akhiripun menapa? Bumi menggunakan jurus pamungkasipun sehingga napa? Langit tidak bisa menjawab lagi. Bumi mengatakan inna sayyidal mursalin wa khatamun nabiyyin wa habiba rabbal alamin. Langit sampan pirsa bumi indah, bumi mulya merga enten priyantun setunggal. Sinten menika? Inggih menika Habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi dipun lahirne ana ing bumi, dakwah ana ing bumi, Allah nuwuhaken rahmat ugi ana ing bumi jalaran wonten baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Midhangetaken kados makaten akhire langit mboten saged jawab. Langit niku langsung gugluk nangis. Nggih, akhiripun munajat wonten ngasanipun Allah, ya Allah, ana mudhar ilal ar, kula isin kalih bumi, kula isin kalih bumi ya Allah, kula jenengan dadosaken nggih imbang kados langit. Nek kados bumi maksudnya, nggih. Nek bumi niku jenengan panggihaken kalih Kanjeng Nabi, kula nggih panjenengan paringi terus pundi carane supaya kula niki saged kepanggih kalih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun doanipun langit niki dipun ijabah. Leres tanggal 27 Rajab Allah Subhanahu wa taala ngisra'aken Kanjeng Nabi dipun angkat dipun perjalanaken saking Masjidil Haram tumuju dhateng Masjidil Aqsa, saking Masjidil Aqsa dhateng Sidratul Muntaha, kemudian tawajuh ilallah sowan wonten ngasanipun Allah kundur beto perintah inggih menika nindakaken salat gangsal wedal dalam sehari. Allahumma shalli ala Muhammad. Nalikane Kanjeng Nabi niku tindak badhe sumerep Sidratul Muntaha. Kanjeng Nabi niku sumerep Pak. Enten tiyang niku ketika dia menanam kemudian langsung panen. Nandur langsung panen, nandur langsung panen. Nggih panene niku kuwatah sanget. Nandure titik tapi nek panen kathah. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril, kula nyuwun pirsa. Kok enek wong nandur langsung panen niku sinten? Muhammad. Nggih kados makaten menika umat panjenengan teng donyane niku seneng sedekah jariyah. Dadi kula panjenengan sami kudu ngatah-ngatahaken sedekah jariyah. Lah kok ngeten nggih dawuhipun Allah matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah kamasalin habatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Perumpamaane kanggone wong sing sedekah niku padha kali tiyang ingkang nyebar winih, setunggal cukul dadi 10, 10 dadi 100, 100 dadi ribuan. Kados makaten menika ganjarane wong sing sedekah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nabila kersane tambah barokah, ayo kanca-kanca hadra. Ngeten tak paringi cerita sih. Pas pada waktu Kanjeng Nabi niku badhe dipun isra'aken, niku sampun dipun tunggu kali 40.000 buruk. Nggih. Enek buruk kabeh 40.000, enek kuwabeh lemu-lemu gede-gede. Niku enek buruk siji sing kuru. Awake cilik nyekingkring ngono. Terus tapi enek tulisane lafaz Muhammad. Dipun tangkleti kalih malaikat. Buruk, lho kanca-kancamu bodho lemu-lemu kok sampean kok kuru dhewe iki nyapa? Malaikat, ketahuilah anane aku kuru kados ngeten iki sebab aku rindu utawa kangen dhateng kinasihipun Allah Subhanahu wa taala. Sapa ya kuwi? Ya kuwi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire para rawuh buruk sing kuru kala wau niku akhire dipun tunjuk kalih malaikat minangka kendaraanipun Kanjeng Nabi tindak sowan wonten ngasanipun Allah ditumpaki Kanjeng Nabi niku akhire masyaallah buruk kala menyeimbangkan dadi seger kados kanca-kancane. Mila lek jenengan awake cilik-cilik ngoten niku nggih kok kuru-kuru gitu berarti niku kangen nggih. Bapake napa ibune pokoke mbok bapake mbok ibune kok kuru berarti kuwi kangen. Nggih. Napa qasidahipun? Ya Hanana, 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 roharatina al-ayya biduhurihin nabi Ahmad, roharatina al-ayya biduhurihin
النبي أحمد وأرضين الأيام بدون النبي أحمد يا دانا بمحمد ذلك الفضل من الله يا دانا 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 يا دانا. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Niki wonten durpres saking panitia tanpa diundi. Sing rawuh niki kok laire tanggal 17 jenengan maju langsung dipun paringi durpres. Sing laire tanggal 17. Ora kudu 17 Rajab, 17 kemawon. Monggo jenengan maju. Oh jenengan pinten Mbah Mudin? 24. Monggo Pak, monggo, monggo. Alhamdulillah. Nggih. Ah, pokoknya sing lahir tanggal 17. Ah, paringi mic rumiyin. Nggih. Nggih. Salam rumiyin Bu. Monggo Pak, monggo. Salam rumiyin, monggo. Ah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma Ibu sinten? Eni Setiawati. Bu Eni Setiawati. Daleme pundi Bu mriki mawon? Nggih. Bagu Kilen. Kang pinten? Kang Gangsal. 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 Kok bingung aja nih Bu. Tadi kan Kang. Oke. Kalau mau jenengan lahirnya tanggal 27 Juli. 27 Juli. Alhamdulillah. Insyaallah lek tabaruk datang peristiwa Isra Mi'raj muga-muga barokah uripe jenengan. Monggo Pak, Mbah Mudin, paringi Mbah Mudin. Ah, nggih. Wos, weh jan pewenak tenan teko pengajian mulih angsal beras. Alhamdulillah. Nggih, salam rumiyin monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma Pak sinten Pak? Suhartoyo. Pak Suhartoyo, lingkungan berapa Pak daleme? RT? RT 2 RW 4. RW 4. Nggih, alhamdulillah. Pak jenengan kala wau rawuh diundangi napa kajeng jenengan ki ambak rawuh? Nggih diundangi nggih. Oh, diundang. Daleme mriki. Lah tibake mriki ya karek mencolot kemawon. Tanggal pinten Pak rawuh jenengan kelahiranipun? 27 Februari. 27 Februari. Muga-muga barokah Pak nggih. Amin amin. Nggih monggo Pak paringi malih. Wis pokoke alhamdulillah tau tambah engko kabeh ya napa apa. Barakallah. Nggih monggo salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Pak asma sinten? Kula Bapak Suhirman. Pak Suhirman. Nggih daleme Jalan MT Haryono Gang 4 RT 4 RW 3. Bagung nggih nggih. Bagung. Alhamdulillah. Rawuh diundangi napa mireng lek mriki badhe enten pengausan? Undangan resmi dari sini ditujukan ke musola. Alhamdulillah. Nggih, sehat selalu Pak nggih. Alhamdulillah. Kelahiranipun panjenengan 27 Mei. 27 Mei. Tepuk tangan kagem bapake. Luar biasa. Monggo sukani nggih. Niki jenengan genti paringi sarung Pak. Nggih. Keranten temane kan Isra Mi'raj niku bab salat berarti pas niku. Wah. Nggih, salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak. Nami kula Sumadi. Pak Sumadi, daleme Pak. Iki ngurarai Gang 621A Tulungagung. Tulungagung. Bagus. Sisih pundi Pak niku mbagune? Sekilen, Pak. Kilen nggih. Etane Bayangkara alhamdulillah. Nggih. Nggih. Jenengan diundangi napa rawuh ki ambak? Niku wau asal undangan saking jamaah Yasin. Saking jamaah Yasin. Sing rawuh niki sing tanpa undangan jenengan maju. Jenengan maju nggih. Sing tanpa undangan. Jadi jenengan rawuh mergo tergugah hatinya, terpanggil gitu. Jenengan maju, tapi sak mantune niki mengke nggih. Ha nggih, paringi Pak. 27 napa Pak? 27 bulan 4, Pak. 27 bulan 4. April. Alhamdulillah. Nggih, April. Nggih, barakallah. Monggo, Pak. Suwun, Pak. Nggih, barakallah. Wah, luar biasa panitia jan
Cetha iram ngaji ya disiapi sembako, nggih to? Benjing-benjing rawuh malih Pak nggih. Oke, benjing-benjing mengke disiapi terong terus sawi ngoten barang. Lah berasnya kan pun enten. Monggo Bu, salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma Ibu sinten? Ibu Jamiah. Ibu Jamiah. Nggih. Nggih daleme. Mbak Kilen, Pak. Bagu kilen. Nggih. Nggih alhamdulillah. Bayangkara. Tanggal pinten 27 napa? 27 bulan 11 63. 27 November. Nggih. Alhamdulillah. Sukani Pak, monggo. Barokallah. Nggih, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Pun, sing buri sani genti bedhikan Pak nggih. Sani sing buri genti bedhikan. Salam rumiyin monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asma Mbak sinten? Lili. Mbak Lili, daleme mriki mawon. Nggih, Blok M. Blok M. Mbak Lili enten pitakonan. Kanjeng Nabi itu Muhammad gitu. Niku pernah disusui oleh 4 orang wanita, perempuan. Nggih, yang pernah menyusui Kanjeng Nabi. 4 orang niki sinten kemawon. Jenengan sebutne siji mawon pun. Sing jenengan apali. Sinten? Siti Halimah. Siti Halimah tepuk tangan, nggih betul. Wes. Anu, Mbak, mengke dipun bagi kalih sing maringi bocoran. Nggih, barakallah. Nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu, pertanyaannya menyambung. Ada 4 wanita, sing siji dijawab. Sinten perempuan yang pernah menyusui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ayo. Siti sapa? Kok Siti Khadijah? Siti Khadijah iki garwane Kanjeng Nabi. Sinten? Monggo. Ibune Kanjeng Nabi asma sinten? Siti Fatimah. Siti Fatimah niku putrani nggih. Ibune sinten Pak? Namine Pak? Jenengan majeng mriku. Sinten? Aminah, pun sukane mawon. Yes, penak pokoknya. Nah, sing terakhir mungkin manten niki mungkin bedhekan malih. Assalamualaikum Pak, warahmatullahi salam rumiyin. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, asma sinten Pak? Kula Iswanti, Pak. Pak Iswanti daleme? Kula Jalan MT Haryono Gang Kalih. Nggih, Nomor bagus mriki. 59. Alhamdulillah. Palian, nggih. Nggih. Kelahiran kurang siji, wanita yang pernah menyusui Kanjeng Nabi sinten? Halimah Sa'diyah. Halimah Sa'diyah, walu Halimah sampun nggih? Budaknya Abu Lahab nate pirsa sinten naminipun? Budake Abu Lahab. Wes angel iki. Diparingi napa boten, Pak? Cobi. Kula Paringi Bu. hadir niki mboten wonten undangan, kula wau silaturahim. Oh ngeten, nggih, tepuk tangan nek ngaten, hadir tanpa undangan. Langsung paringi. Alhamdulillah. Peh kaceng kula nggih ngaten. Tanpa diundangi terus teko, berarti niku asal hidayah nggih. Monggo katuran pinarak malih. Barakallah nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dados para rawuh ingkang kita mulyakaken, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibrah apa yang saya sampaikan. Pilih tanggal 27 Rajab niku kawesanan hari ulang tahun salat. Nah niki saya anak-anak cah bagus niki lek black soder kon minggir dhisik. Soale niki dipun streaming saking kanca-kanca kuwatah niku YouTuber Masya Allah. Niku dari Satya TV. Kemudian saking pundi nika, Pak? Napa channel napa? Arko.
Sago channel nggih. Terus niki Mas sing syutinge Gowedi niki. Kuwi wis pokoke nono niku. Terus niki napa Mas namine channel-e? Wis pokoke mbinjing nek pisanipun mantun acara kok dereng komplit, pengin sumerep malih nggih, jenengan mengke ningali teng YouTube bapak-bapak niki nggih. Muga-muga trending, muga-muga barokah. Kula biasane ngeten menika lek ngaos kuwadah ngeten menika di streaming ngeten menika. Allahumma shalli Muhammad. Para rawuh panjenenganipun Syekh Hujatul Islam Al-Ghazali. Niku nate ngarang kitab naminipun kitab Mukasyafatul Qulub. Panjenenganipun Syekh Hujatul Islam Al-Ghazali di dalam karanganipun dalam kitab menika njelasaken sok niki enten tiyang ingkang memanggil-manggil asmanipun Kanjeng Nabi sing celuk-celuk jenenge Kanjeng Nabi tapi Kanjeng Nabi seakan-akan mboten kenal, Kanjeng Nabi mboten kersa jawab, Kanjeng Nabi mboten kersa mingu ningali wajah tiyang menika. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Datang kitab menika dipun jelasaken tiyang niki memanggil-manggil asmanipun Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Ana ummatik ya Rasulullah, kula umat panjenengan ya Rasulullah, kula umat panjenengan. Kenging napa ya Rasulullah jenengan kok mboten kersa ningali wajah kula, terus jenengan mboten kersa mengu ningali wajah kula ya Rasulullah. Terus memanggil-manggil asmanipun Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi tetep mboten kersa ningali wajah tiyang menika. Akhirnya tiyang niki matur wonten ngasanipun Kanjeng Nabi setengah rodok bengok, ya Rasulullah, anta alai khutban ya Rasulullah, kenapa engkau marah kepadaku ya Rasulullah? Walimada la tangdur ilayya ya Rasulullah, sehingga engkau tidak mau melihat wajahku ya Rasulullah. Kenapa ya Rasulullah engkau marah kepadaku ya Rasulullah? Akhirnya Kanjeng Nabi niku mengu sekedik kemudian menyampaikan sesuatu. Ya sahabat, li'anni la a'rifuka. Ngapunten kula mboten kenal karo sampean. Anane aku ora mengu, anane aku ora krungu sebab aku ora kenal karo sampean. Para rawuh, jawaban baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li anni la a'rifuka, aku tidak kenal karo sampean iki mengkhawatirkan lho kangge kita sedaya. Jangan-jangan awake dhewe niki termasuk orang yang belum bisa wusul manahipun dateng Kanjeng Nabi. Awake dhewe rumangsa luwih apik, luwih ibadah, luwih tata lan sanes-sanesipun, tapi hakikatnya sebenarnya tasik dereng saged ngremenaken manahipun Kanjeng Nabi. Akhirnya tiang niki tangkret malih datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kaifa la ta'rifuni wa anna rajulun min ummatik. Bagaimana ya Rasulullah engkau tidak mengenalku sedangkan aku ini bagian daripada umatmu. Kula sering midhangetaken para kiai, para ulama teng donya rumiyin. A'raful ummati, kenal panjenengan datang umat panjenengan niku melebihi daripada seorang ibu kenal kepada anaknya. Tetapi kenging napa ya Rasulullah panjenengan boten kersa ningali wajah kula. Baru yang kemudian Kanjeng Nabi paring dawuh, la yara wajhi salah satu anfusin. Wahai umatku, aku tidak akan melihat golongan wajah tiga umatku ini. Sinten ya Rasulullah? Ingkang pertama inggih menika tarikus shalah. Wong sing ninggal salat, wong sing ndak gelem salat, wong sing ngenthengne lan ngremehne salat. Allahumma shalli Muhammad. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Biasanya nek subuh panjenengan nggih midhangetaken enten adzan nggih. Menawi panjenengan midhangetaken krungu adzan niku tangi napa terus tilem? Nggih, mantun tangi jenengan teng kamar mandi leres. Teng kamar mandi niku pipis napa wudu? Nggih, pipis riyen baru wudu ngoten nggih. Alhamdulillah, kula yakin ibu-ibu mbagun niku pancen ahli swarga. Amin Allahumma. Dilihat dari wajah-wajah ini tiangnya jujur-jujur, terus semringah-semringah, setengah ahli surga ini kan wajahnya semringah-semringah. Kulo tes kejujuran kalih panjenengan, Bu. Halo Bu, umpami panjenengan nyuci celonone bapake, gitu. Terus teng celonone bapake nek duwite 100.000. Niku jenengan pek napa jenengan balekne?
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kanjeng Nabi nalikane tindak kali para sahabat. Niku ujug-ujug markiraken unta. Kanjeng Nabi midhangetaken enten tiyang ingkang berteriak-teriak sakit, sakit. Aduh, aduh. Kanjeng Nabi midhangetaken kaya enek wong disiksa, akhire ngutus kali sahabat, sahabat, awake dhewe sik prei sik mandeg dhisik, tulung golekno kok enek wong bengok-bengok, kaya enek wong disiksa, aduh-aduh sakit-sakit, cari sumber suaranya dari mana. Dipun padosi dateng pojok kanan mboten enten, tengah mboten enten, kiwa mboten enten. Akhirnya sahabat celak datang Kanjeng Nabi matur, ya Rasulullah, teng mriki mboten enten tiyang, tapi teng pojok mriko niku enten sarian enggal, enten kuburan anyar ya Rasulullah. Jangan-jangan ini sumbernya dari kuburan baru ini. Tolong antar di mana letak kuburan baru niku. Akhirnya Kanjeng Nabi dipun jak kali sahabat ningali enten kuburan anyar leres, ternyata suara yang berteriak-teriak sakit aduh-aduh niku sumber saking kuburan anyar niki, sebab ahli kubur dipun siksa kanthi pedih kalih malaikat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi nyelak dateng sarian mantun ngaten muklek pelapah kurma. Mantun ngaten ndongaaken Allahumma firlahu warhamhu wa'afi'afu anhu. Ya Allah panjenengan paringi pangapura kanggene ahli kubur niki, pangapura panjenengan pun telas-telas saderengipun pelapah kurma menika garing, akhirnya dipun celepaken dateng celake sarian nak jelep ngaten. Bu, halo Bu, tasih midhangetaken, kok muendel Bu? Oh harus nopo? Mantun ngeten, Kanjeng Nabi jengkar niku meninggalkan tempat. Badhe ngalih istilahipun ngaten. Sahabat angklet, ya Rasulullah, kok panjenengan kala wau nangis, kemudian seakan-akan mendengar ada orang. Sejatose enten napa ya Rasulullah? Sahabat, sampean ngerti, aku iki krungu ahli kubur niki disiksa dening malaikat, siksane sungguh pedih. Mergo tiyang niki duweni dosa 3. Dosane napa ya Rasulullah? Sepisan ya kuwi ninggal salat. Ora gelem salat, terus ngenteng ning ngremeh ning salat. Sing nomor 2 ya kuwi kanggone wong lanang utawa wadon lek pipis ora cawi. Enten mboten ngeten iki? Oh, kathah. Terus sing nomor 3 niki sing rada abot, ya kuwi wong lek utang penak tapi lek nyaur darah mriki napa enten ngoten niku? Tiyange nggih dugi. Jase rumane napa? Ireng, wah tadi kula niki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ternyata para rawuh wong sing ninggal salat niki menjadi sesuatu yang membahayakan bagi kita. Sebab tandane keselamatan kula panjenengan niku nek ngreksa salat. Awwalu yuhasabu ma'abdi as-shalah. Pertama kali benjing ingkang bakal dipun hisab dening para malaikat, khususnya dening Gusti Allah inggih menika babagan salat. Bila pada waktu dinten menika kita mengeti Isra Mi'raj minangka ulang tahune salat di bulan Rajab niki, salah satu amalan yang terbaik monggo awake dhewe ngepiki, memperbaiki salate awake dhewe. Menawi kita sampun nindakaken 5 kali dalam sehari sampun sempurna, monggo ditata jamaah. Dipun dandani, nggih. Mantun ngaten nek sampun 5 waktu, awake dhewe sampun, ayo awake dhewe merhatekne keluargane, bojone, anake, putune aja sampai kelalen dipun eling niku angfusakum wa ahlikum naro. Ibu-ibu, pamane jenengan niku dening Gusti Allah dipun takdirni dening Gusti Allah dipun paringi keplek iso mlebu surga. Jenengan pengine budal dewi nopo sak keluarga. Bapak-bapak umpami jenengan niku kalih Gusti Allah dipun paringi kesempatan mlebu surga, pengin mlebu dewi nopo sak keluarga. Aja kok wabot to. Ya, menawi kula panjenengan insyaallah sedaya niki sing rawuh pengine sak keluarga ngaten nggih. Mila khususe salat lek wayahe salat para rawuh pun waleh-waleh
ngemutaken ya bojone, ya anake, ya putune, monggo kita jak jamaah dateng masjid lan dateng musholanipun kiyambak. Allahumma shalli Muhammad. Sing nomor loro tiyang ingkang boten bakal dipun tingali baginda Nabi. Sinten menika ya Rasulullah? Ingkang angka kalih inggih menika akul walidaini. Anak sing durhaka kepada orang tua. Naudzubillah. Sakniki Pak, zaman akhir anak wani karo wong tuwa. Anak nglarani atine wong tuwa. Bahkan enten sakniki niku anak matani wong tuwa. Kathah ingkang kados makaten menika. Dawuhipun Allah, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan alal wahnin wa fisaluhu amaini anishkurli wali walidayka. Kula panjenengan sami dening Gusti Allah niki Allah ingkang ngutus supaya bekti kalih tiyang sepuh kita. Sebab tiyang sepuh awake dhewe nika adalah orang yang paling berjasa, orang yang memberikan pengorbanan begitu besar sehingga awake dhewe iso zahir, iso urip kados makaten menika. Niki sedaya sing rawuh lek menungso kabeh nih. Oke, maksudnya niku pernah dilahirkan saking rahim seorang ibu. Lek ngoten nggih. Ya Allah, Kanjeng Nabi nate dipun tangkleti karo sahabat. Ya Rasulullah, umpami kula niki pengin bekteni, nyaeni datang tiang sepuh kula antara bapak kali ibu, misalipun bapak kali ibu kula tasik sugeng. Sinten ingkang kedah kula rumenaken menika ya Rasulullah? Kanjeng Nabi dawuh, ummuka baru abuka. Sepisan hormatono ibumu, nomor loro ibumu, nomor telu ibumu, nomor papat baru bapakmu. Saged dipun tampi nggih? Cobi ibu-ibu bareng, sepisan sinten? Kurang kompak. Sepisan sinten? Nomor loro, nomor telu, nomor papat. Ibune pinten? Bapake pinten? Pripun? Cocok mboten? Setuju mboten? Ibune telu, bapake setunggal, bapak-bapak setuju? Wah cocok. Lah kalau wau ibuke jere setuju, lah mari ngono kok ndak setuju. Mesti panjenengan niku tasik salah paham. Kenging napa kok baginda Nabi nyebataken umuka baru abuka. Niku sejatosipun disesuaikan kalih perjuangan seorang ibu anggenipun nggolo-nggolo dateng putra. Sebab seorang ibu niki memiliki 3 perjuangan yang tidak dimiliki oleh seorang ayah atau bapak niku ora iso nututi perjuangane ibu. Siji ibu nisbate seorang ibu saged mengandung, leres nggih? Bapak saged mengandung napa mboten? Mboten. Malah yang menyebabkan mengandung ngoten nggih. Sing nomor loro nisbatnya ibu kalau sudah bisa mengandung nek umur 9 wulan dalam kehamilan kemudian saged melahirkan, ibu nisbate iso nglairne, bapake saged melahirkan napa mboten? Mboten. Terus mantun ngaten nisbate seorang ibu kalau anaknya sudah lahir saged menyusui, bapake saged menyusui napa mboten? Malah kadang nyuwun disusui. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Sehingga inilah yang menyebabkan baginda Nabi menyebutkan ummuka baru abuka, bahwa derajat seorang ibu niku tingkat 3 dibanding seorang ayah. Menawi penjenengan bahwa bapak ini tasik ngrundel, aku kok rong pati dong ya, aku kok ndak pati srek to, lek ibu niku menempati derajat tingkat 3 dibanding ayah. Misal pun ngeten, kula ambil sebuah contoh, bapak kali ibu misalipun nikah, kemudian kagungan putra, ibu tresno kalih anak, bapak nggih tresno kalih anak, tresnane bapak kali ibu dateng anak niku kathah pundi Bu? Halo Pak, kathah sinten? 2 versi, siji ya ibu, bapake ya bapak, ngoten nggih. Nah, saniki dibuktikan. Mungkin nek ngapunten niki kan sampun nate gadah putra alit rumiyin nggih. Bocah cilik ngoten nika
khususnya ibu. Bocah cilik kok sakit. Ya mbuh sakite panas, napa sakit demam nggih. Biasane menawi bocah cilik niku nek sakit, ibune jenengan tingalimke lek gopoh ajake kaya bingung, melu sakit ngoten nggih, leres nggih. Anak loro niku gandenge nyetrum, ibune nggih nderek leres ngoten. Bapake nderek sakit napa mboten? Leres, Pak. Oh, leres. Bocah cilik niku nek sakit gandenge nyun sewu ora doyan mangan. Ibune pados daharan napa kemawon sing enak-enak, nggih dicepakne teng ngajenge bocah ora doyan mangan. Wis niku gandenge lek pokoke bocah lara niku ndak kalu mangan, ndak doyan mangan. Ngapunten, nek anak ndak doyan mangan krana sakit, ibune doyan mangan napa mboten? Estu mboten doyan? Bapake doyan mangan napa mboten? Saweneng jare. Allahumma shalli ala Muhammad. Dipun tingkataken malih. Biasane bocah cilik nek dalu lek rumiyin niku iso motah. Motah niku bocah cilik nangis ora metu luwe dineng-neng ora kenek mergo awake semenget ngoten niku nggih to. Ibune gupuh peh wis ndak iso turu. Mergo anake ndak iso turu, ibune ora iso turu. Ngapunten, nek anak sakit ora iso turu, ibune biasane nyetrum ya ora iso turu. Bapake sakit tilem mboten? Pripun? Bapake ngorok? Waduh aku ngorok. Pak, napa leres Pak ngoten ya, Pak? Oh nggih. Kersane tambah barokah, monggo kita selawatan rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana sallu alaihi wal adlu lana wal qulu lana sallu alaihi adhal islam ala dina wa jami'ul qawli lana wa ta'ala ad-dinu السلام لا نبينا وجميع الكون لنا وطانا بحيد الله لنا
Muhammad. Tepuk tangan untuk tim Hadroy. Wah luar biasa pow enak. Niki sing penak sone napa Hadroy niku? Ya Allah, pancen sone nggih luar biasa, lintang audio Mas Imam. Wah niki mau Mas Imam ndi percaya. Luar biasa lintang audio. Niki biasanya lek rutinan ten nggen kula nggih Mas Imam niki, Masya Allah luar biasa. Konco-konco niki pow enak. Sok pomo tak undang nonton bisa roe pira niki. Pomo 2 juta ngoten mlampah. Mlampah ya. Aku tak golek proyek engko potong separuh ya. Para hadirin ingkang kita muliakan, jadi yang nomor 2 tadi orang yang tidak akan dilihat oleh baginda Nabi adalah orang sing durhaka kepada orang tuanya. Mergo Masya Allah perjuangan seorang ibu kados makaten menika. Seorang ibu nek golo-golo datang putrane Masya Allah luar biasa. Mila dipun dawuhaken nika ridallah fi ridal walidain wasuhtullah wasuhtil walidain. Pilih ridane Gusti Allah niku gumantung marang ridane tiang sepuh semanten ugi murkanya. Mila kalih tiang sepuhe monggo di bulan Rajab niki tempat utawi kesempatan untuk muhasabah. Menawi gadah tiang sepuh monggo dipun saeni kita bekteni. Menawi tiang sepuh awake dhewe niku kok sampun meninggal, cara bagaimana untuk menghormati dan menghadiahkan yang terbaik dipun dawuhaken idza mata banu adam in qata amalahu illa min thalasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yad'u lahu. Kesolehan anak Pak, tingkat derajate dhuwure anak, tingkat kesolehan tertinggi niku dudu anak sing pangkate dhuwur. Pangkate dhuwur dadi apa, dadi jenderal, dadi nopo, sanes ingkang ngaten. Dudu anak sing sugih mblegedu, tapi anak ingkang menempati makomat wa awaladin solihin inggih menika anak sing kersa ndongaaken dhateng tiyang sepuhipun. Mila kangge kita sedaya enten dawuh malih ngaten, man taraka duaan lil walidaini yang qati'u anhu rizki. Sing sapa wonge anak kok prei anggenipun ndongaaken dhateng tiyang sepuhipun, maka seketika itu Allah Subhanahu wa taala memutus kebarokahanipun rezeki. Mila kanggo awake dhewe barangkali rezekine seret, nggih bisnis amen kapusan, bisnis amen bangkrut, ekonomi angel ngoten kemawon nggih. Niku jenengan tingali, jangan kemana-mana pun suudon marang liyan, tapi lihatlah seberapa baik, seberapa jenengan memuliakan datang tiang sepuh. Ketika kita sami mendoakan dan memuliakan tiang sepuh, insya Allah Allah Subhanahu wa taala juga akan memuliakan kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing nomor 3, tiang ingkang boten bakal dipun pirsani dening Kanjeng Nabi inggih menika wa man lam yusallu alayya idza dzakartu baina yadayhi. Ketika dipun sebat asmanipun Kanjeng Nabi, tapi tiang niki boten kersa jawab, seakan-akan tidak kenal kalih Kanjeng Nabi. Dan inilah sebab di mana nanti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga akan membalas, dia tidak akan dikenal oleh Kanjeng Nabi. Man aktsara sholatan alayya wa samratuhu ila wusuli wa syafaati wa suhbatihi fil jannah. Sing sapa wonge akeh anggenipun maca selawat, mongko buahipun selawat bakal dadi syafaatku, lan sing sapa wonge angsal syafaatku bakal sareng-sareng dipun jak mlebu surga kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Langkung-langkung di bulan Rajab, para ulama salafus saleh niku nganjuraken amalan, ada 2 amalan ingkang saged kita amalaken yang diutamakan. Napa wujudipun nek saged awake dhewe poso Pak di bulan Rajab? Sing nomor 2 ya kuwi awake dhewe ngadah-ngadahaken maca selawat. Dateng hadis disebutaken ngeten. Kok enek wong maca selawat ing dalem bulan Rajab sepisan. Mongko bacaanipun selawat niki bakal dadi malaikat. Mantun ngaten malaikat niki kungkum slulup dateng samudranipun Allah. Mantun ngaten berdiri lagi. Setelah itu napa niki namine Pak? Swiwi. Swiwi ini napa? Nggih swiwi nggih.
bahasa Indonesia ini apa sih? Sayap. Sayapnya setelah malaikat ini merendam diri, niku ngadeg manteng-manteng dikibas nih. Tetesan kibase swiwine malaikat kala wau niku dadi malaikat ingkang mendoakan kanggone wong sing maca sholawat. Mila para rawuh ingkang tumulyaken. Kathah sanget kemuliaan kanggone wong sing maca sholawat. Tidak hanya Allah tapi malaikat juga memuliakan kanggone wong sing maca sholawat. Enten malaikat sowan wonten ngasanipun Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril. Matur wonten ngasanipun Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula malaikat Jibril sumpah wonten ngarsa panjenengan kok enek tiyang sing kathah anggenipun maca sholawat, kula malaikat Jibril bakal bentangaken sayap kula tiyang sing maca sholawat kula wau, kula aturi numpak dateng suwiwi kula. Mantun ngaten tiyang niki badhe kula jak benjing lewat wat siratal mustaqim gampil ngantos dumugi janahipun Allah Subhanahu wa taala keranten napa ngata-ngatahaken maca sholawat. Bapak-bapak dalam satu hari sholawatnya ping pinten? Pung 1000, alhamdulillah. Lek pun 1000 titipun tingkataken malih 2000. Nggih ditingkataken malih. Bu, jenengan maca sholawat ping 1000. Alhamdulillah, paring hadiah Mas. Maju mriki Bu. Niki pantut dikasih napa niki dikasih napa apresiasi luar biasa. Ya Allah maca sholawat 1000. Luar biasa. Nah, amalane wali ini maca sholawat nggih. Bu sinten naminipun? Oh, lek diparingi matur pripun? Lah nggih. Masa ya mlunus Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sing nomor loro malaikat Mikail. Malaikat Mikail ugi sowan wonten ngasanipun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula sumpah wonten ngarsa panjenengan, kok enten umat panjenengan kathah anggenipun maca sholawat, aku malaikat Mikail bakal sujud wonten ngasanipun Allah. Sujud kula mboten bakal ndangak-ndangak kejawi napa? Allah Subhanahu wa taala paring pangapura kanggone wong sing maca sholawat. Ngata-ngataken apa? Maca sholawat. Mbuh jenengan sing jenengan apali sholawat napa kemawon, mboten napa-napa. Pokoke intine memuji dateng Kanjeng Nabi. Apali sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Cobi sareng-sareng. Sallallahu ingkang kompak mugi-mugi dipun dengar dan menjadikan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenal kepada kita semua yang hadir pada kesempatan malam ini. Yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya habibi ya Muhammad ya rusal hafidhaini ya habibi ya Muhammad ya rusal hafidhaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblatayn. Monggo sareng-sareng menunjukkan mahabbah kepada baginda Nabi Muhammad Bapak-bapak monggo sallallahu alaihi
بدر أنت نور فوق نوري أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إبصير وغاني أنت مصباح الصدور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Sing nomor 3 malaikat inggih menika malaikat Israfil sowan wonten ngasanipun Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula sumpah wonten ngarsa panjenengan kok enten umat panjenengan kathah anggenipun maca selawat, aku malaikat Israfil bakal mendet toyo saking telaga Kausar dateng napa niku air surga dari telaga Kausar. Kemudian air ini akan kukasihkan kepada umatmu ya Rasulullah. Ketika di yaumil mahsyar di tengah-tengah haus dan dahaga dipun paringi sekali minum piyambake tiyang niki ora bakal luwe ora bakal ngelak merga napa barokahipun selawat. Paminjenengan niku panas-panas teng lapangan ngoten nika panas sumuk. Terus manten ngaten enten tiyang beto aqua, ge aquane dingin tawa-tawa, yang dingin ngoten remen apa mboten? Malaikat lewat, malaikat Israfil. Yang dingin, mana tiketnya? Solawat diparingi. Terus enten tiyang yang dingin, nyuwun, wah mana tiketnya? Saya ndak punya, wah ndak bisa. Kuncine ya kuwi maca solawat. Ingkang akhir, malaikat Israel. Malaikat Israel tugasnya napa Bu? Penjabut nyawa. Malaikat Israel kuki sumpah wonten ngasanipun Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula sumpah wonten ngaso panjenengan, kok enten umat panjenengan kathah anggenipun maca selawat, bakal kula jabel nyawani nalikane sakaratul maut, kula damel alus kados dene kula jabel nyawani para nabi lan para rasul. Sedayane krana kautamaan lan barokah maca selawat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mugi-mugi rawuh kita sedayan pun pikantuk barokahipun Allah Ta'ala. Amin. Barokahipun majelis ingkang rawuh pinaringan tambahipun tetap iman, tetap Islam, tetap ihsan. Pinaringan kuat selamat ayam tentrem seger kewarasan. Pinaringan tambahipun rizki ingkang kathah, ingkang halal ingkang barokah. Keluarganipun sakinah mawaddah warahmah. Putra putri wayahipun solih lan solehah, istiqomah anggenipun ibadah. Muga-muga sedaya saged ziarah datang Mekah lan Madinah. Nalikane benjing kita sami sakaratul maut, muga-muga mangke bi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafina amma huwa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka tamama ni'mati fil asya'i kulliha wa la sukra 'alaiha hatta tarda wa badarida wal hayrada min jami' ma yakunu fil khiyara wa bi jami' mawsuri umri kulliha la bi ma'siha ya karim. Allahumma ja'al khaira umril akhirah wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayyami yawma likaika ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha
وعافية أبدان وصفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Para rawuh mbapilih makaten ingkang saged kawula aturaken menawi jenengan tasih kirang marem saged dipun tingali dhateng TikTok kula kathah konten-konten pengaosan kajian keislaman. Ketik Aladin Ali Raja menawi gadah TikTok tapi jangan lupa di like dan follow. Matur sampun. Kupat kecempung santen menawi lepat nyun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu hadirin wal hadirat. Para Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Makaten kula wau mauidhah hasanah peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun kasidani dumateng panjenenganipun Agus Dr. Aladin Ali Raja. Mugi-mugi kita bisa memetik hikmah dari peringatan malam hari ini dan sesampainya di rumah nanti bisa menindaklanjuti. Ngoten nggih, matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun nggih. Pengumuman untuk semua panitia harap tidak pulang terlebih dahulu. Kepada seluruh panitia untuk tidak pulang terlebih dahulu atau nanti sebentar lagi kita berkumpul bersama sigek-sigek sareng-sareng makaten nggih. Dumateng para panitia semidah malih kula aturi mboten kundur rumiyin. Dengan berakhirnya mauidhah hasanah dari beliau Agus Dr. Aladin Ali Raja saking Gendingan, maka berakhirlah pula peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Al-Muttaqin pada malam hari ini. Dan dari saya, kalaupun ada kekurangan, ada salah-salah kata dari saya yang saya sengaja ataupun tidak saya sengaja, saya pribadi atau kami segenap panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita tutup dengan bacaan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dumateng para rencang-rencang sholawat al-muttaqin monggo dipun lajengaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyadi bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilu lihalki inda jani wa hayrati. Kaulah cilik soal katut konipun-nipun akembani saben wangi lan saben rina kukur sambat saben dino sebab srakae panggede
padha mikir wetenge dhewe padha nrancak sakarepe dhewe kalamun qadimul la yuballu sama'u tanazzal an qawli rafi'li wa niyadi bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jali wa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh kerja bangsa ngorbanake sanak batil tangga sapa Jawa kang ngadong bondo sebab endah marang kono kalamun qadimul la yuballu sama'u tanazzal an qawli rafi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jali wa hayrati cile-cile marang sedulur uga gawe becik kabeh telu ing bocah cile uga marang sedulur uga gawe becik ing tabat ngamal anut ing ilmune tanggung jawab orang kaulane kabeh babat amal ilmune dadi tanggung jawab orang kaulane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wadarati al-Fatihi radal alami ya Ulayl al-Judi wal-Karami saking ulama itu teralamat bocah ingkang dadi cucu iku saking ulama itu teralamat bocah dadi cucu muga-muga kita bisa ngelampahi toto akhirat tandemu bilahi muga-muga kita bisa ngelampahi dunia akhirat tandemu bilahi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyari wadarati al-Fatihi radal alami ya Ulayl al-Judi wal-Karami Muhammadun Muhammad basharuna kal-bashari Muhammadun Muhammadun basharuna kal-bashari balwa kal-yaqut
malih malih. صلى على نبي محمد. ودراجي أتمنى يجي رتب